Anyep Bu. Aku nang kono malah jebimblek Bu. Sugeng siang menjelang sore para pamirsa sedaya sugeng pepanggihan kalian artis-artis cantiknya Trimanggala budaya kang mijil saking desa Tidak Turi Rejo Kecamatan Jepon Kabupaten Blora. Walah lengkap ya Nduk ya. Dipun pandhekane kalian Rongko Mas Bagus Sukono. Walah rasing menene kene ya Nduk ya. Iki dalam rangka napa Bu? Antenan. Sunat. Walah tok li ya. Didongakno Nduk ya, adik sing dikitanke muga-muga enggal waras bali belajar di bangku sekolahan bersama teman-teman. Nah, semono uga Bapak ingkang hamengku gati sak keluarga. Mugia tansah pinaringan rahayu wilujeng lir ing sambikala. Udian dibarengi artis Trimanggala munggah walah kok kene ana dipoto Gusti Allah ceprat joget ditabuhi malaikat ya Allah alhamdulillah seneng ya Nduk ya. Walah engko bengi muga-muga ya aja udan wis bar diudani ya ini. Libur penggali masyarakat dusun kene. Terutama kagem para pamirsa tamu undangane yuk dikasih lelagen artise ditanjakno iki artise sing dhisik iki ya. Sing pundi Bu? Aku ndang ora kenal blas kok cah. Sing ndi sing mbok jaluk Mas? Iki. Request. Cinta negeri seberang. Ono Mas? Ada artisnya gimana? Iso Nduk? Iki piye aku nek seberang. Lali Mas, liyane Mas. Ayang-ayang, cekeli ya cah wangi kok. Wangi cekeli tok iki lho. Oke, dari Mas siapa ini? Bakul es, oke. Yuk ditanjakne artise ayang-ayang yang mana ini sing siap we? Sing di? Kamu ya? Oke Reni kenalan sih. Namanya siapa? Jeneng asli apa jeneng palsu? Saiki bento. Palsu, kok asli bareng Sadinah kok ya. Yuk hati-hati. Palsune Tukiem. Tukiem ayo yem. Ayo ditanjakno ayang-ayang ya sayang ya. Oke, artis pertama dari Trimanggala budaya ada ayang-ayang. Rasane ati kangen senedeng liyan hanyawa aku kowe labuh karesnan kang aswang takut aja coba seleka tresna yen panon esno iki mane pacoba sayang ralilo aku pun Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan mesti kandhe siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggen kula laku tresno sakit tari wangi tapateni lairi tresno kang suci kasunyatan yeto aku sirang isih
wiji iki lo terima ngomute yo Mas Mustika ning ati tung aku siji tresno iki abadi do dewa ning asmara kuatno ati kawula angen kula labut tresno datan kendas saking toko dari wangi tapateni lairi tresno kang suci kasunyatan yen to aku yang isih nyawiji yo Mas Mustika hati ku siji tresno iki abadi dewa ning asmara angen kula aku tresno Arewangi tapateni lahiri tresno kang suci kasunyatan yen bagus liramu dewa ning asmara kuatno ati kawula angen kula laku tresno datan kendas saking toko Arewangi tapakeni lairi tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji Sampun Mbak E. Oke, terima kasih sayang. Ayang sampun katuran. Buat Mas E wah suarane yo apik ya, Cah. Apa, Nduk? Nginceng layangan, Mbak. Diulur ya, Nduk ya. Oke, dilanjut ya sayang ya. Gudak Yeah. wetu. Ganti sapa neh iki? Aku dono jenenge aja no. Dono. Weh, lah ya kenalan ndasku kan bar kejablok blandar. Mula dadi lali. Ayo sing ndi, Nduk? Sapa? Ayo jeng Fitri sini sayang. Ora usah diceprot-ceprotan ya, Nduk ya. Muh, iki kok ditari apa kok muh. Unjukno petilane unjukno. Apik. Heeh. Ya diatur ya Mas Ayu. Umpama tawa badhe ngersakne lagu apa ngono jajal. Boten enten jalukan, Mbak. Mboten enten jalukan. Ayo diatur ya, Pak. Lilo, Mas. Apa Nduk iku, Nduk? Deno, Mas. Nggih, Mas. Mungkin diaturi Dek Imah nggih. Ayo semoga kan, Mas.
Iya, ditunggu atensinya buat ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas yang kabade ngersakne lelagon sumangga ditunggu atensinya dari sini. Yuk. Masih bersama Tri Manggolo Budoyo. Mujari je. Sing bagus dhewe pura nampa bakal tak usahane sing tenan aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungahku tembus tekan kayangan krungu suaramu swara tangismu cukup lautan mangsi bukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Cek. Yo. Tri Manggolo Budoyo. Goyang dong. Shika. Sing tenang aja kuwatir sayangku ro kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungahku tembus tekan kayangan krungu suaramu swara tangismu ora bakal cukup lautan mangsi ukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku ora bakal cukup lautan mangsi ukir endah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku.
Mbak. Terus. Alah, terus. Dalam tamu undangan. Oke, artisnya yang mana ya? Sing endi ya? Sing ndi cah? Ayo, oke, rene cah ayo. Sapa lek jenenge iki, Nduk? Iya, Dek Putri. Mangan lawuh HP. Cah iki mangan apa lawuh HP jarene. Oke, tamu undangan bersama Jeng Putri. Yuk, semoga Kang Mas tasih sinengran kalian Tri Manggala Budaya. Majrat. Langsung jus, Bu. Goyang dong, tangan di atas. Hup, hup, hup. Sedih pengen nangis tapi kok wagu indah berantakan. Ayo lu. Raka ruwet kukuko dan kerasa sinar. Kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen hatiku mung tanggo rekreasi. Aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar. Yang di bawah jaketnya. Atus berpot ganti bisnis resepsimu nyekseni ijab kabul gue rebojomu. Statusku biyen pacar saiki tamu undangan. Kelangan gue aku oleh jel prasmanan. Terima kasih. Way away. Aku rumong sorok bisa nyenengke. Tutut era pena ora kuat seger. Aku tahunan dadi ra ono gunane. Dewasa yang ada di rapena atine. Terti aku nampani undangan. Ono jenengmu aku bingung ra karuan. Biar pacaran saiki dadi mantan. Jadi seksimu pas munggah ning pelaminan. Ku ngerti yen hatiku mung tok nggo rekreasi. Aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar. Alasanku milih dhewe mergo kowe nyepeleke kerabat dot bertahan saya abot. Kowe ra tau peduli sedangkan dhewe gemati. Sampai jumpa, goodbye sayang aku rapi. Masih di
Manggala. Rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu jebul saiki ana wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh ditombok rabuk nganggo undangan aku gagah takon ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mong tok goreng kreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atus berubah tekan tipis neng resepsimu yang seni ijab kabul kue robo jemu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh jel prasmanan kue aku oleh jel prasmanan Wah. Coy, iku irungnya pe ceblok. Oke, tas pundi Mbak E lho, Mbak E wis tidak, wis ora ono, ngono kuwi lho ya. Masih di situ. Nggih, sampun katuran lho nggih lagune nggih. Oke, karo ngenteni momongane nduk ya. Ayo diaturi satu lagu lagi. Yuk yang mana pilihannya artis yang selanjutnya? Sini sayang. Iya. Wih, ayo nyunggi gula saiki. Diaturi apa? Lagunya diaturi sabar Sabar. Iya. Sabar yahine turu mergo bar ngarit udanan diombeni antangin sabar. Yuk, Mas Sumangga. Lagu selanjutnya ada Sabar bersama Jeng sapa iki jenenge? Oh, Jeng Ova, tak kira mang jengkakno ngono. Yuk, tasih sinarian kalian. Tri Manggala Budaya. saben dina rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan lawon lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku boyo sampun lenasu kabeh iso rasa kudu nganggo cucu emanen paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake buka piye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mung
sampun ana ngancanine saben dina. Ayo yo. Masih digoyang bareng Dri Manggala. Asu. Ha, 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 ha. Oh yeah. Kumbuk ya sampun wenasu nasu be iso rasa kudu nganggo metuju emanan paras bagus muda beda karo atimu rungokno tembangan manisku. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuka piye carane. Aduh tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Triwanggala wis dicukupi semene wae. Dibacot nang bengi, jemek-jemek ya nduk ya. Udah. Wis kadung pemanasan. Golek keringet pancen kok ya. Iki piye iki?
jane iki mau lak njaluk salam karo kowe to. Ning ki kena apa kok ngakon ning aku? Ya dadi aku iki. Lah sing diwaske iki mung sampeyan, lha aku terus piye ayo? Wis ora usah gas. Wong kabeh mau lak ya mung gegoje. Yo nang aja tenan yo Kakang Oh, Se. ora. Tenan yo Kakang Se. Piye Kakang? Syadendang Mustika. Iya Kakang. Pancen niatku wis tak sengaja mrepeki nggonku ketemu ning papan kene sakjroning kowe dedolanan karo kanca-kancan. Mergo kabeh mau ana bab kapribaden sing arep tak omongke karo kowe kok. Bab kapribaden sing arep mbok kandhake karo aku. Apa Kakang? Ya terus terang wae. Wiwit aku nyecep ngelmu mahasiswa neng Putat Slawe iki saben-saben aku ketemu kowe kok atiku rasane kok ya adem banget kaya iki ana rasa sing sumimpeng sakjroning atiku ning mbok menawa wae dina iki kudu ndak blakake dimen kowe iki ngerti Wis bloko wae to Kakang Tak ora blakake wae ya, Di. kesu. tenane aku seneng kowe kok Di Seneng kamu tegas piye lho Kakang? gelem kowe dadi bojoku Di Dadi bojomu Kakang. ana apa Di? Wis mbok pikir luwih dhisik Kakang sampe nembung kaya ngono kelawan aku. Kabeh mau wis tak pikir mergo aku iki ra bisa ngapusi lamun toh saben dina tak empet nek ora ndangage tak blakke iki tansaya jelek Lahir tumu sing batin lahir Kakang. tansing batin aku seneng kowe Kakang, nek pancen kaya ngono aku bakal mangsuli apa sing dadi kandhang. Semono uga aku Kakang. Isen-isen sajroning atiku, aku arep pondok bloko karo sampeyan. Eto aku iki seneng karo kowe Kakang. Aku kok kepengin dadi bojomu nek Kakang. ngono kuwi nampa kabeh Sadendang Mustika Yo, ora kenyono-nyono lho Di. Atas sing aku iki umpama dipajakke karo wong lanang liya iki sarwa ning nggonku nembung kowe kok njur kowe gelem nampa marang katresnan iki seneng banget ning kowe lak yo ora ngapusi to Di. ora Kakang. Aku ora ngapusi kok Kakang. Ya muga-muga wae kowe lan aku iki bisa omah-omah nganti selawase. Ya muga-muga ya Kakang. Ning ya ngono ya, Di. Sak tenane ora ngomongake kuwi. Ana wigati sing arep tak kandhake karo kowe. Wigati apa Kakang? Aja kaget. Iki mau aku lagi wae nampa serat kaji. Ana ing Kabupaten Maisuwo. Paten Layang kuwi mau isine aku kang supaya tumuli balik nyang Maisuwo.
saderenge aku lungguh kinarya dadi pangeran pati. Gawe Kanjeng Rama aku kudu palakrama luwih dhisik. Yo, aku kelingan nalika aku ngasu kawruh ana ing pertapan Putat Slaku. Ana salah sawijine wanita kinarya dadi ratu sak jroning atiku. Ora ana liya si Endang Gusti. Mula kanthi kuwi wektu dina iki kinanti colok lintang lakune obor, aku bakal munggah ana ing